Dicuplekke gambyonge sithik ya, Mak. Dicuplekke sithik men komplit ngono. Pak Keni benakno Pak Keni rene. Ki ana pundutan ninggal katresnan. Dadi ninggal katresnan mau diaturke kaya sepot ngono. Dindingane, Mas. Nangis sakjroning atiku niku tembang sing digarap nalika taun pira, Nduk? Duka. Kowe lho di jaman kok ndablek Mas aku iso duka saenakmu dhewe iki lho. Ora kelingan to? Dereng kemutan. Pokoke saderenge corona. Oh, saurunge corona ya. Nggih. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu bar stereo aku kudu sambat karo sapa kasuwun yuk hey keras dah. Katanya reokan dah. Pundutan sing nimbali awake dhewe bala-bala saka Korea. Nah. Nggih. Ki ana sing mundhut Pujaningsih, ana sing mundhut Lestari, ana sing mundhut Lamunan, ana Caping Gunung Jengleng. Mengko Caping Gunung Jengleng diaturke
Iki Watara diaturke sik ya kuwi Lestari ya Cahayu. Lestari. Lestari nganggo gamelan kena to? Kenge. Heeh. Lestari nganggo gamelan. Yan bukan titik midle. Piye? Yogane mboten saged. Ya tuh bocah ora ndelomok ya ngono kuwi. Jarene yogane le muni ora iso. Mboten saged sing saged namung Pak Kardi. Ya diaturke kaya ngapa? Lestari ya. Nggih.